Wes kendel dene paling suka ing wasana jenengan makarya. Sing kekalike pundi samang ingkang wonten sak jawine ngrangkah ora kaya patene Bito kaliman para Wadyabala. Bibar mambut tanpa tetandha pangalingan tok Bidaku mlebeting bali. Sawonya asa ngadhep sang Patih Nirbita panyandhani kaya sumerep marang sang Patih ngijil saking setinggi. Marang sang Prawandawa jejel mosura sumaping paperisan tungo-tungo paning puncai ukir Barso madangi jagat raya iki ora kaya mak cilik dewa lan mak cilik Sencaki gawe karo aku kaget lan ditemu-temu diawe lagi apa padha teng grubyung suku ya ger musik bagus dhewe. Yen to pancen ora istinggil iki mau sing direbut ora pati marang kemenangane perang Barata itu ya kelebu bisa panggahe dadi caparing anggone tek Koko Prabu Bathara Kresna. Lah iki sedulurmu udah nang ndi? Sapa? Lho Gatotkaca lan Kakang Antarja. Nek Kakang Gatotkaca mau pamit yo tekan ngopi sithik ngono. Ora ngejak aku kok cocok dhewe. Nah, babakan saya ora ngerti aku ora ngerti. Apa nututi marang Bapa Werkudara lan Bapa Janaka lan mau ibete gawe karo Bapa Werkudara. Harun ayo elu. Melu kaya elu. Arep ngono iki.
Nah, sapanjure babagan oleh setinggal mau. Lah kok ora ngadep ningatan Kanjeng Hyang. Nah, kurung mangsani. Kurung mangsani ora iso basa. Dadi aku yen ana sedikit ku ndak malah ora apik dicontoh lan patuladan para kawula kabeh. Sing ngatasi kawula Hyang ora basa. Aku mangsani nang kene wae. Mak cilik kok rada semrengah temen. Nggih. Sing wasipun wonten tedamelan. Oh, Pak iya, aku tak melu-melu ngono gawe. Ana biayane ora. Boten wonten. Oh, ya wis. Lagi moto-moto bayar. Sing wose iki mau sampeyan sedikit Pendhita Durna sowan ngadep ngono ngasan Eyang. Oh. Durna ngadep mengkono. Hal perlu apa jare? Ingkang bakal mangerteni isine Citapsara. Lah ngono bakal dirembuk marang kabeh dene sepuh dalane. Kok pramu pancen ana ing negara ngawongku. Oh iya. Oh, lah sak banjure Wusana ora bisa ketemu ingkang bakal mangerteni isine Citapsara yen ora dikeparengake. Mugi ana kedadian sing ora apik tumraping wawasane Kanjeng Hyang. Ora ngono. Lah dawuhe Kanjeng Hyang sing wis Durna diaturi kundur. Oh. Sing wis sing Citapsara ku pancen gati ora ana sing bisa mangerteni lan sapa wae ora dikeparengake klebu awake dhewe. Klebu Antasena lan sapa wae. Apa meneh putra-putra Pandhawa. Ora dari manut ae wong nom ngalor-ngalor ngidul-ngidul ngono las banjur sing dipasai methoke kahanan iki klebu Pendhita Durna ora ana liya meneh yo Mucilek Dimas Yayu ayo ya senajan iki sing mompong kaya nggih nggih babagan Pendhita Durna cekap kula piyambak ya ngono ana apa-apa wis ngawe karo aku tak ewangi-wangi iki tak kendhang ya sing wis aja nganti kesuwen lan karo dhewe kowe dapat Pendhita Durna wis tak kendhang yen tumekaken Kang Mas Genggeng Bajing Jumpa ya sing hati kebareng yun pamit Anggeronto seneng oh Mak Cilik sing prayoga ngagati dirembuk sing apik-apik ya Mak Cilik aja ana kedadian tumete sing gedhe-gedhe nganti ana untate nyawa lan bebanten wis tak kendhang pangidulipun ingkang kula suwun Anggeronto seneng sing ati
perang